Saking pundi, Pak? Saking lawan dan muneng. Oke, sakit songko. Halo. Saking mriki napa mriku? Ora krungu. BC nak BC. BC mriki. Gono video ora dipijet. Pun ketawas napa dereng, Pak? Saking mriku. Nggih. Halo Mas, niku sing video di play to Mas. Burung kok dulek Sama ya. TV jen napa dereng? Halo, Pak. Sama TV jen. Yo, monggo. Serengan kanca-kanca Mutiara Jakarta.